Lapna nang kae mau ge karep nggon jagong Nova. Oh iya. Keterima paten dadi sinden ayu Nova. Nganang ngono padang ngefan. Wah, tarung pikiran. Ayo. Ayo, garapna jajal kopi wayang. Bima Sugeng dalu Kang Ubed Karo dongakno sing apik-apik Mas Firman. nonton wayang maine wayang wengi Tipis bae Bandung kali ben genang. kanca pada disengini nyarter mobil urunan yati lakoni Nyater mobil urunan be pada dilakoni. Pancen seneng karo nyawang bakul kopi Yeah, bakul kopi nek. Sami ditumbasi kopi hitam, kopi susu sing ngati mumpung sore ayo padha dilarisi aja kuwatir bengusing Karo selfie. tumbas kopi nih mbak Mangga Pak Daryono. Kopi apa mas? kopi susu Salam Mbak. budaya. Campur kopi hitam. Wong ayu kopimu pancen ngere Pancen manggerel. sosolamu pantes konal ganel jango disit bayar keri ora rewel ora mokalake wong lanang pada kecantel Turun nuwun mas, sampun langganan kopi. Aja ngelawan karo Kanca-kancane. Pada sehat, waras selamat sekabehane. Moga-moga sami lancar. Monggo Bapak. Matur nuwun Pak. Rera rera rare. Mungkin ada perwakilan dari panitia monggo. nonton wayang main Jaipong. wayang wengi aja kanca pada disengini nyarter mobil urunan yati lakoni
La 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 la. ayu kopimu pancen mengerem sosolamu pantes konal kanen jaluk isi bayar keri ora rewel Matur nuwun. ora mongkang langgeng wong lanang pada kocanteng Mas sambut langgeng nang kopine aja kelangan karo ngajeng kacang-kacane Iya iya iya. kesehan waras lampet senangine muga-muga sampeyan Moga-moga. muga-muga sampeyan rezekine Moga-moga. Moga-moga sami lancar rezekine amin Allahumma. Oh endinge cerita kowe mau lagune ndongakna bakule karo sing tuku. Wong gandeng dadi langganan. Bareng eno diwena bakul kopi duwite ya ora apa-apa. Jenenge bae langganan. Sing penting kan didongakna muga-muga golek dadi tukang renong lari. Ana meneh Kang Bawor, ganti ru ngadeg ketone jan kancaku ana sing kangen wis. Kanaring Sokawera. Sopo Kang Bawor? Putrane Pak Dalang Ganda, tukang ngruwat ki ya arep ngruwat. Ngruwat wong bogem. Ki wong Kaki Sudi. Kaki Sudi ya njaluk lagu aring ganti ya uli ning ora uli ngibing Kaki Sudi. Melas gegere. Mbok melintir. Yo kan gayakna tembang kangen jare Kaki Sudi ya kangen karo Kenti jare. Warna-warna kung pripun hari Kaki Sudi dari kakung. Gemen kan tukang penyimping ku kae gemen. nggih Angger Kenti jago nang kono turun nang mburi sinden. napa nggih Iya pokoknya angger napa gane nyogoki bokong sinden ya wong kae, Bro. oh pantas Jentol ya? kaya tukang nyogoki ya kan Buri Siki wis ora wis deputu dadi diundang kung. sih Mendita ya kung. Bawa nih kan. Tembangangan bawane Kenti biasanya ngamboro ngawang-ngawang. Sira lumo ngambara ing ngawang himbauan buat para penonton dari panitia penyelenggara dilarang naik panggung katanya. Cocok nggih untuk menjaga ketertiban upami badhe nyawer saking ngandhap mawon niku ditambani teng napa sindene sing ngalahi medun mboten napa-napa. Ya kan? Nggih. Terus sing maring rezeki jenengan sing ngalahi. nggih Dadi jaga ning pinggir. Niki Pak, kula mohon sing medun. saniki napa Ya monggo dhisit. Orang kok kira-kira wong munggah Kenti ngalahi. Ora yang ana nganggo sandal mider-mider ya kena kan. ya jenyong lah nyotok nembang bae Ya wis. Mbok guyu kan. atur nuwun Ya kayak gue ngalahi. Lima turun Pak Sumarno. Lepasan
Barak adalah pria idamannya Mbak Kenti. Pak sinten? Pak Sumarno sing maringi niki nggih. Nggih. Oh nggih. Pak Marti mboten maringi. Ngampun aja niku lho mong darane kula sing marai lah. Napa? Narabasing dino pelumutan. Penayagane pada kanker Ken. Pansek lah berisik lah. Ora apa-apa Ken, penyepot dirimu lho Ken. Asli lho. Ya. Terima kasih. Miber ngiteri Nulak doro lembarangu gahi kebre masih mam. Hah? Sapari. Oh, Sapari hadir niku. Sapari. Nggih saking Kebumen. Oh iya. Juragan Bata niku. Sapari wis cair. Kon diparani apa? Oh iya. Om Draji itu girawuh menika. Aji. Bapak Mbak Mbak Citra. Citra. Nggih. Dan Dimas. Oh, Dimas nggih rawuh. Dimas Risma nggih rawuh. Dimas Penayagan. Nggih. Mas Sabto rawuh. Nggih. Oke. Ya. Mas Kadim. Mas Katim Mas kembaran Emon. Hendi. Mas Emon nggih rawuh. Pokemon. Nggih. Ya. Emon. Sapa meneh? Gembes. Gembes Kendang. Nggih. Ya, sapa meneh? Terus Budarti. Member Penayaganku wengi iki golek nabu main-main anu ditonton Penayagan kok. Pak Nasum beret tutur babane ora pedhot, biasane pedhot. Mahamna temen kok. Wingnya ki leng-leng tak. Aduh. Mejetnya seru banget sih. Ketungkur ngumbar gagasan Satemah ginawa ngimbi Satemah ginawa hebat ganti jajal sing alon kan waya wengi udan grimis wayah wengi udan grimis rakuis uwis banyu kang tumikus
Dangdute bojo loro dari Gareng Gaul. Indriani sapa kan jenengmu kan Wulandari Colodor. Asik. Asik. Terima kasih. Jagal nih Jun. Iki ya ora ya Fer. Biru lampu disco. Fer peteng lik. Bahagia banget yakin. Ada. Dengan apa ngedrame? Nggih.
Rosa banget. Nggih. Kayak tes dicas. Siap Jun, jagani Jun. Ya ora, sewengi iki ya ora kan. Nyung wingi wedharing Ferry temenan. Karo jake kowe bar. Nembe kiye nyung menangi kowe mulane kowe pamadi pamaya para kupen kowe ngrene jangles sejenggo dolanan. Wong luhure nyicipi urung diketeh ya ora terima. Aja maning-maning ya Fer. Manut karo omongane Lili ku kanane gawe jangles temenan malah. Mas desem kaker wingi Li. Jangles pedal diketeh. Temenan aja maning-maning ya. Pisan bae wong kowe anu ora turi alat. Serempet tindang ya brever. Peteng Lik. Main banget dong terobas. Sanggar sing deleng videone viral guyu tetep wong kowe. Bocah kaya iku jagane angel temen ya. Jagane wong telu ora kuat kipatna. Bareng tak undang Mbah, ngapunten Mbah. Mbok pilih kula lepat nyun pangapunten awit niki lare suwung Mbah. Tulung ampun kesuwen teng riku nggih. Bareng metu pindah menganak sing ragil. Brever mumet dik ya wis ora apa-apa wis mari iki. Oh, paten lakon ki patene udu menungso ki sapa sing lakon. Dadi ben ngandelake kapercayan aja sembrono intine. Ya iya pancen. Grigis yuk, grigis. Gus. Jane wingi sing mendem sikus main wis. Tambahnya apa? Duit. Lah ya aja untungnya beberin disit kan dadi nyongo mendem. Terima kasih Fer. Aslinya sing diancam sikus jan asli. Ya tapi kan nyong anu melasi dadi kan ora wani nyong. Ya. Ferry sing gawe sih. Yo gerigis mengulon. Nggih. Kabehan. Nyong anggar renovasi mendem nyong malah gampang tambahan. iPhone om itu. Sing nyokeli sapa? Hilmi. Oh, kesempatan. Gino ngantek nangis wingi Fer, kowe kudu kesuwun karo Gino Fer. Yo. Wis grigis. Pokoke engko tibane lagu apa manut atiku ya nyong kepengin apa ya kowe dadi ngetut nangen-nangen bae aja ngetut nalayang. Bingung nyong yuk. Grigis disit. Bima Semakin di hati. Nuwun Pak Paino juragan kambing. Mas Dodo, Mas Carikman juragan. Salam dari Ebek Tri Manunggal Jaya Purwonegoro.
ya ya. jodoh sing Pakai Hello Kitty ya. Oke. Bimanya Indonesia makin di hati. Dari manis yang manis Monggo Bapak Sugeng Dalu. dari manis yang manis dari kurang manis Moji Cukacung kacune sapa sapari kacu biru kabur titip paling beri gue Pak. kanginan sapari Ya. bocah ayu sapari anak Apa nih, Bet? bocah ayu wis anak singgung Parani dari mana katanya lintang sapari terima kasih dari sawah turun ke kali mas dari mana mas katanya cinta dari mata banati turun ke hati atur suwun Mbak Natim Gunung Jaka berkah barokah. Aho aho
paling pelok lingga mas gogong diramane niki mawon Rojinem Jirolu Sekang jati nawang maturun Gambyong nganggo kagok Semarang terus karo Ayu tak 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 Bu Sopiah ben nembangi gambyongane mangke ngono Bu dibantu Bu
malah ramanis nampara windarane